Yes. Lu nangis malah Nur, ojo nangis sedih ah. Jangan sedih sayang. Semangat. Mane joget. Mama, kene mama. Iya. Ayah ben nonton. Jalan Kangkung Kebayoran Lama. Maklum pun sepuh. Ojo ngisen-ngisen ke aku mak nih kene ngantek melorot-melorot sampai bawah kok gak melu lo. Ayah. Ayah nyawer. Ya. Ayah Ahmadi dari Arab Saudi. Ayah Ahmadi. Ahmadi. 100.000. 100.000 saja. Ya gimana? Neng apa seleramu tega? Lagunya siapa tuh lagi? Didik Gina. Gina Wibowo. Neng apa sliramu tega? Tinggal aku. Tinggal aku. Kaya tanpa dosa. Atiku karat-karat. Gegesku. Iya. Aduh. Iya. Wong ayu sing tak tresnani cepet lepas. Putar dulu Pak No. Iya. Mong tak impi-impi. Pinggulnya diputer. Sini sama aku. Pinggulnya diputer Pak No. Bisa lali. Wong seliramu.
sebajo tresno nanging atiku digawe lara pas goyang nuta neng apa sliramu teke ninggal aku kaya kan Gustiku memanikmu dadi
Nuri, Bude Nuri. Iya. Sari masih Tidam Sari Tidam Sari Bude Nuri Bude Nuri Umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal nglewati Mariska Rasa jagat raya kali kono nukelan samudra nerailan memanisin aduh dadi ati salawase Ben cengok. Hei. Kowe gayamu eran tenan. Gue star iki aku lho. Aku ora telat kowe kok iso telat tukang saron sitoke. Dek ora telat kuwi. Terus pepetan. Pepetan. Coba tekan sore, Dok. Oke. Oh. Dia gue star yang sebenarnya, Pak No. Jalan Topan Sajuli. Topan siapa? Golek Ibu Denuri yuk. Bude Nuri. Bude Nuri ki nyidam sari Jambu Alas. Ayah, Bude Nuri di manakah gerangan Bude? Bude Nuri di mana Bude Nuri? Bude Nuri. Loh, gak ono lho Pak No. Ya Allah, ya Allah. Mana Bude? Bude Nuri. Pak Denuri. Lho, ndek ngisor jarane Pak No. Sholat duha, Masya Allah. Pade, gendang tindak mriki. Nyumbang lagu Mbak Atun Waria Idaman, oke? Pria idaman. Iki PPW to, Dik? Pria idaman kok ya Waria Idaman. Oh. Juga Bu Hajah Kani. Lagune surat cerai wis boleh medeni iki Pak. Medeni lagune iki masyaallah. Aku nggih. Bu Hajah. Ibu Hajah yang mana Ibu Hajah? Oh, Ibu Hajah. Iya. Kandi nggih.
Kani, buajah kani. Kani apa kanti tadi? Kak buajah kani. Kani. Nah. Nalika nira ing dali. Iki muridnya Pak Eko kayak ngene ta ora mudeng ngono TV ya, Jal. Muridmu ya, Pi. Alah. Ya. Nalikane ra ing dalu. Budi Nuri. Lam-laman sira. Budi lho, Dek. Banget tadi. Pak Nuri. Tak mau arani waduh. Dekat ya. Janji prasetyan ngati. Joget gue. Asik. Buat semuanya, ayo bagus semuanya. Semuanya sini ayo. Kerasa rasane terasa jagat raya kali ngono ukelan samudra Pak Nuri. Oke siap. Norailan bemanise aduh jam 12 Dek nanti salah masih. Bablas ke jam 12. Pak D, pun kulot parani tindak meriki lho gek pripun. Pak D ki perhatian, jarene budene lagi njupuk duit. Siap. Nggih jam 12. Nalikane ra ing dalu atiku. Lam-laman sira wong ayu. Bude berkah nggih, Pakde nyanyi mboten? Joget mriko nggih. Siap. Kelingan manis seseme. Terus kelingan Mas Nur Dek. Ramah kemuyune. Tresno lanase kasih sayange. Karep atiku pati kelakon dadi bojone. Ayo Mas Nur. Durung jare. Yuk. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Ayo Bude. Bude Nuri. Tresno lan rasane ati yen lakon rak lakon melu
wis duwe bojo. Pak Nuri, gula ada semut durung rondo aja diawur. Makasih sayang. Masukkan dapur. Sumpah ning batin yen pun habis dadi kawin nekat ning ati ora bakal Masukkan dapur. Kita joget di sini ya, Dek ya. joget dulu sumpah wis janji sehidup semati seneng langsung Masukkan tim dapur ya. Jambu alase manis rasane nadyan tilas tak anteni randane. Hek Bu, dapur aku pesen nganu sambel bawang tah aku tak jupuk. Dek wes pesen sambal bawang aku pesen sambel bawang Ibu, sambel mentah tak jupuk gue madang. nuwun Bude balik ayo balik Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno iki arep sing ora Dik. terus Mas naik dong Delongso rasane ati terus apa terus masih ngakon aku melu duweni jelas nada monggo Bosku. monggo Ibu toh Mas Santo Wandoyo ayo Cik Wiwit ayo yo Pak Denuri monggo esek-esek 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 yo saben dino mong alamu jroning sepi wayanganmu monggo Ibu lilalitan bisa lali sayang angrang rujetati selewate wong manis tansah gumantil ana ing netraku. Nyun sewu niki nggih pati. Jawine pati. Masya Allah, mudah-mudahan barokah nggih rezekine. ulangin lagi Pak Nok tadi Barokah. wih mesti harus ngomong barakallah mesti ngono lho Barokah. lagi salah nggih Pinter ngeles ya Nul ya. nah iya MC tuwek Barokah. oke Mongkoni mas katresnanku bebasane
lan bisa tinuku cunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku Mas Ketugiono Masuk baji. saben dina mung ngalamun jroning sepi sampun amung tansah kadulu gawa wayangan muduh minul wong tambah mau apa meleh? Tambah napa meleh? Bablas kenapa sisan seragenan? Napa? Sing penting hak nggih Bu nggih. Ninggal katresnan, oke. Nggih. Ninggal katresnan aja Dek maju sayang. Iki wis tuwek soalnya. Tuwek-tuwek tapi enak lho to. Dek Alfi, sehat-sehat Dek Alfi. Mongko Kang Mas katresnan. Ayo seketi. Sesek mlebu sedeng pelan dhewe
sesek mlebu sedeng asik. Juragan tahu sehat-sehat masku. Nalika ing wayah sore gawak-gawak mong katon neseme amung tansah ngawe-awe angleledho mung ngatoni wae seliramu wis ora ana duh wong ayu tega ninggal lunga mbok eleng biyen prasetya sinak-senan ilin ning kali oyo saben aku nunggu mengarep tekamu ku bericik ing banyu kali tak anteni kekesing ati. Bismillahirrahmanirrahim. Gejruk bumi dek dodo ben cair. Ben cair gejruk bumi. Neng pinggiring kali oyo wong ayu teka ninggal lunga muga-muga enggal bali tak
Damar Panji. Nalika ing wayah sore gawang-gawang mong ketone seme among tansah gawe angleledho mong ngatoni wae seliramu ora ana wong ayu tega ninggal lunga mbok eleng biyen prasetyo sinaksenan ileneng kali oyo saben aku nunggu mengarep tekamu ku merice ing banyu kali tak anteni kekesih hati Ye, Bude Sri Winarti, Dedek Damar, semangatnya Om Gin, Dedek Damar Panji, Mbak Emiko sehat-sehat ye. Urung Dek, urung. Kok stasiun Tugu toh Dek? Oh, bablas stasiun Tugu ya. Neng pinggiring kali oyo, dowong ayu. Muga-muga enggal bali tak enteni neng pinggiring kali ayo Dek Minul nalikane aku bisa ketemu tak untapake sliramu pamit aku pamitmu bali neng kunomu ayo Dek Sujiati
Pati, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Pak Camat. Dereng sami rawuh Pak Wagino. Oh, dereng. Nggih, mangke Niki jam 3. Dari anggota dewan nggih dereng rawuh. Dereng. Bapak Gubernur mangke juga rawuh. Oh, terus Kepala Dinas Perhubungan? Oh, rawuh. Kepala Dinas Perhutanan? Rawuh. Stasiun Tugu kang dadi saksikan bisu. Muga-muga seliramu eling aku kapan konturmu tak tunggu. Jelas nada lo iki Pati yo. Hey yo, hey yo, hey yo, hey yo. Keluarga besar Pati monggo. Terada saking Mbak Sarjono. Anak cucu Masuk Pak Wagino. Arda. Sepiting ati nalikane ing wengi kuwi ora ngira tumetes iloh ing pipi suci ati kapan bali. Baleni ya, nek ngene mau goyang di arga. Heeh, nek ngene goyang di arga. Pek. Nek ngene. Heeh. Nek sing ngene nggih? Ngene ya. Stasiun Tugu akan tadi saksikan muga-muga seliramu eling aku kapan konturmu tak